lewat mari kok ngene iki gesnya to iki langsung ditumblak kene iki ning blok-blok lho iki gunane sendok iki gawe nganu gawe yo gawe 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 apa-apa ngene to lah mari ngono jangkrik rasine keri lagi udah bener rasio ini lagi soalnya goreng rotok crispy lo ya rotok maksudnya rotok rotok crispy banget lah ini ya kan rotok kayak yang restoran tingkat bintang 5 gitu lo lagi nggak nih kompor gunanya mari ngono disiram rene hilang ini kayak kopi ngono lo tamu gue jangkrik. Sebelum lanjut ke video dan jangan lupa like, komen, dan subscribe tentunya, mantap. Halo, kembali lagi ke Barat Pelatih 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 ya lur ya. Ini hati ini gawe nganu, hati gawe sambel. Sambel penyet, sambal tempe penyet. Wah, ya toh. Koyo enak iki tak duwi resepe. Resepe sangat rahasia, tapi tak duwi. Oke? Blok. Duwi resepe ya toh. Iki tak duwi. Nggih. Iki lambuke enak siji loro 85 99 99 120 ya toh. Kambe tomat, sak kepel. Mari ngono, brambang. Brambang itu atau bawang merah, oke. Iki enak siji loro 345 sing gedhe loro, sing cilik 45 ya. Terus mari ngono, bawang putih atau bawang padha wae. 046 ding. 6. Oke, iki terutama ndadae oke. Bawangi gitu. Ki sejenis geprek, cuma kan tak kayak tomat. Terus lomboknya tak goreng. Tadi niki koyo apa? Tapi enak, aku menjajal. Gila, saiki di ki terutama ki nang direset, gua baru di set digoreng. Tes. Sing oh ya ono sing tak sampe niki enek tempe ya to. Tempe niki mau ₹4.000, 3.000. Yo ding ₹3.000 terus iki ora tak goreng. Engko ae iki tak gawe saiki terus mari ngono lomboke, mari cemplungne ning kene, oke. Kita kakne nganune gas ya, guys. Kompor ding. Lah, aja gede-gede ben gak meledos. Dan diusahakan memakai minyak jelantah ya to, ben hemat. Ya iki saiki lek goreng carane iku aja mateng-mateng, oke. Dipiup-piupne tok ae. Ya, mantap. Cara goreng dikenek-kenekne, guys. Rasa mateng-mateng. Lah, mana dientas diguak. Lah, dan sekiranya lewis mambu ya to. Mari kono dientas iki. Mambu sangit, wes. Goreng aja suwi-suwi ya toh, ini bledos-bledos ya toh, kayak nuklir lah. Sak. Ya, aja suwi-suwi ini goreng, yes, matang masih ini. Kayak apa? Dulu, meh, kata ini kan. Yes, suwi-suwi gorengnya, kata ini kompornya. Ya toh, mari kita jemput serok, di serok, oke? Okay? Lewas mari kayak gini guys ya toh, ini langsung ditumblak aja gini, ini ulek-ulek loh. Ini gunanya sendok ini, gawe nganu, gawe, yo, gawe, apa-apa. Ya toh, nah mari kita jangkrik terasi ini keri lagi. Udah ngerasi ya? Terasi sing keri mau ya usaha no sak upil ke dini. Sak upil ya toh. Jadi di kepel-kepel ya toh. Gunanya foto ben nganu ben ora ajur. Mereka goreng ya keri ora bareng mbak lombok lah. Jadi kita cemplungkan. Es lengkering dosis suwi ya toh tak minyak ya. Coba gitu. Cincil ya. Lah iya. Itu nih. Lah usaha no sak minyak matengnya ya toh. Alon-alon ben kenumplek. Kita ceplokkan. Oke. Lah mantap. Biasanya aku lek sak meniki ora tau kan lho guys. Lek ngukur apa lek ngaran iki? Kene ane ora tau geser nduk aku. Gengen ane tangan ya to. Lah iki kira-kira sak meniki ya. Ya to. Hup, terus ngasin. Lah terus mari wae ono gula ya to. Gulane sak ini ae lur ya to. Iki ono gula. Oke, iki ben rasane gurih walaupun gak pakai micin tapi lek pakai gula iki jangan tekan ngel temen. Saya tak kempit sik guys. Gak apa-apa, pang dhewe ra didol. Kira-kira sak ini. Ya to, kira-kira sak ngono, sak sendok. Tapi ini ya apa sih ben dadi kopi pisan. Wis. Mantap wis. Dan iki sambele wis dadi ya to. Wis dadi sambele guys. Dadine saiki apene tak dulit. Tak dulit. Iki biasane lek tah desa. Wong desa didulit guys. Wis masuk. Berarti wis masuk iki wis ya to. Kari adewe kari goreng tempe dan dipenyat-penyatne nurut pangan. Okay. Dan usahakan nek goreng ora usah gawe bumbu ya to. Ben rasane rotok nganu lur, rotok kroso. Orang ding malan. Maksudnya iki wis ana bumbune, sambel iki gak usah ya to. Entek entek bumbu. Ngomong ya to. Usahakan nek goreng cepet-cepet ben nek ulek ben koyo ning restoran penyet-penyet, oke. Okay? Ya tak goleki sing padha gini. Lagi lek kantel, mantap. Ya to. Nek goreng usahno sak mene-mene, guys. Ben nganu, matenge ben roto. Oke, okay? Lek mari ini wis mari tak korono, langsung dicemplung ning jero sampah. Ya ora lah, ning jero kene. Nah, wis mari kita ulek-ulek mari ngati. Ngene lho. Ini lagi soalnya yang goreng rotok crispy loh ya, rotok maksudnya rotok, rotok crispy banget lah ini ya. Ini rotok kayak yang restoran tingkat bintang 5 gitu loh. Lagi nggak ada kompor gunanya, mari ngono disiram rene. Ini lah, ini kayak kopi, ini loh tamu gue. Jadi
gorengan sing carry dewe guys, gorengan carry dewe ya toh. Lah iki waktunya saatnya di net-net ya toh. Lah saiki waktunya di net-net ya guys ya, di net-net. Lah iki tak gak ni lampu ni sik ben keterojos. Iya mantap. Jangkrik balik meneh. Kadang gak gitu. Lah iki waktunya di net-net lah. Lah ngene. Sampai ya sampai penyet. Ya ora penyet-penyet men lah ben koyo enak estetik estetik. Mantap jiwa. Lah ya toh. Iki wis termasuk sudah sini wis mari ya toh. Nek terong geseng tok iso diwolak-walik guys. Lah iki. Diwolak ngene cet bleng ya toh. Jadi kita nikmati. Lah aku urung jemuk sego ding iki mau mari atar wis ya toh. Ha. Pas mateng. Iki lah coba jemuk sego sik. Mantap aja tuh ya guys, ben tok anu. Ben tok akeh meh. Wis rasa kesuwen ya toh iki saiki diinceng sik. Diinceng. Ya dinikmati ngono apa hasilnya. Tempe penyet, oke. Okay. Coba kita ngecek si tempe ini apa. Ini memang enak, anget-anget gitu. Kurang menyedih sih. What sih? Ya elah. Nah, mari kita disajikan di sego yang anget gitu. Mantap jiwa ini. Guys, betul ya hasilnya. Gitu. Sekolahnya hangat, kemarin itu sambelnya hangat, tempenya hangat, ya kenikmatan, kenikmatan yang mana aku dustakan. Walaupun gak enak, orang tak wemi jinur, memang perpaduan antara gula dan uyah atau garam itu memang enak. Dan ini ia bisa menggantikan rasa rasanya micin itu tersebut, rasa itu tersebut. Mantap. Dicolek-colek dengan nih. Ayam boleh. Ayam boleh. Kayak gini ya, gimana hal siji yang lali? Miri. Orang yang miri nih, maksudnya ya. Ya sini ya, gue rasanya kok kurang. Kali-kali macam ini ya. Bumbu mah kok tak blong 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 blong. Gue enak gue rasa penting dia cemplung gak gue. Kebetulan aku udah nengah mamis masak dewi ya toh. Jadi ini aku nengah masak adikku ya toh. Adikku mas kimpul kayak kan mangane nengah masak. Berarti masak dewi mamis ini kan nengah aku lagi masak dewi aku. Ini so ini mana tinggi tinggi so video-video nengah ke hal-hal sing kegoblok-goblokan sing masih mungkin tinggi gue. Ini so masak dewi nengah. Oke. Aku besok nengah sore po aku tinggi apa-apa mau gak bener. Sepurane kita tak antek nih untuk apa toh? Ngai adikku. Ini ya, yes, paruh luruh. Oke, kembali ke next video, guys. Bye. Wow.